Wis pokoke ora rupa wong. Tenang, jodoh sing ngatur. Si wis digandengan. Manis ke kenangan, pahit ke perpisahan. Dia ngomong sayang, aja seneng sih. Jawab wae nek kuwi nggih kowe ngeprank, gampang. Hai, ketemu lagi. Hari ini spesial sama Mas Apit Kelek. Pokoknya jomblo-jomblo cewek-cewek merapat ya. Jangan lupa di follow IG-nya Mas Apit Kelek. Apa Mas? Jangan lupa nanti di bawah ini ada IG saya, di follow ya. Oke ya, silahkan ikuti. Selamat menonton. Aku ini weruh pacarmu. Kapan? Yo dino Setu. Sore-sorenan lah. Ning ndi kuwi? Ning arep pasar Bojo. Jam piro? Wis pokoke sore-sorenan. Jam 3-an toke. Wah, jan wong sing lanang jan rak bejaji. Welek, ireng, busik. Wis pokoke ora rupa wong. Ndak nggo klambi ngene iki apa tuh? Iya. Lha kuwi aku sih kah. Sore hari berwarna biru, sebelum hatiku menanti kabar yang aku tunggu, pelukan cium hangatnya untukku. DJ Sabri Dolan ning pantai yo pan seluncur. Masuk. Urip kuwi digawe santai. Tenang, jodoh sing ngatur. Asik. Semarang, Kalimantan. Diwas kadung sayang, tiba wis digandengan. Aku kangen, janjimu biyen kowe seneng. Tak anteni kek mulya ning kene aku. Iya Mas, kopi nih. Piye rasane? Manis ke kenangan, pahit ke perpisahan. Andaikan malam yang sepi dapat bicara, mungkin aku takkan kesepian. Mas Kelek ada kata-kata bagus buat hari ini? Ada. Gimana? Dia ngomong sayang, aja seneng sih. Menduan tiba lho. Kuwi wonge ngomong sayang. Aduh sakit. Ojo nangis mergo tresno, ojo goblok mencinta. Nek geceran mengko malah luka. Laske wae jadi pikirke kabeh ono dalane. Happy aja, lupakan yang Halo Mas Kelek, Iya. nopo kok sedih kaya ngono kuwi ketoke wajahe? Lah wingi aku nembak cewek, Lah terus ditolak. ditolak ki ngantek sedih kaya ngono kuwi. Ya bener, jenenge wong seneng ki kudune ditembak. Tapi rak perlu sedih kaya ngono kuwi. Nek ditolak jawab wae nek kuwi nggih kowe ngeprank, gampang.
lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.